Monggo mangke katur panjenengan Bapak Riyanto kasuwun ngaturaken tokoh wayang nggih tokohipun Ki Semar Badranaya katur dhumateng Bapak Ki Dalang Cahya Kuntadi sarjana seni magister seni. Sumangga. Wis padha tata cara lunung tiambi nggih tokoh wayang ingkang sampun dipunaturaken panjenengan Bapak Ki Dalang. Ing pangajab dhumateng para tamu kakung saputri kasuwun nglajahaken lelenggan dumugi paripurnaning pagelaran inggih para sedalu natas mangke dumugi ing Tancep Kayon. Pramila wedhaken menika pagelaran inggih para sedalu natas menika kagiyaraken langsung kalian New SGM Multimedia sarta Kuntadi Channel. Pramila dumateng Bapak Ibu wonten pundi kemawon umumipun wonten ing Indonesia mbok menawi boten saged ningali pagelaran inggih para sedalu natas menika saged mirsani wonten ing YouTube New SGM Multimedia kalian Kuntadi Channel. Ewa semanten panjenengan boten saged rawuh panjenengan saged ningali YouTube pramila ingkang caket monggo kasuwun gabung wonten ing dalu menika. Pramila wilujeng dalu, wilujeng lenggah, wilujeng mirsani butekipun pagelaran para sedalu natas. Kula ingkang minangka jejaring pambiwara nglenggana keparandada kirang samudanipun mawantu-wantu nyuwun sewu agung samudra pangsami. Kota kakandhani asesanti Suradira Jaya ingkang rat subrastawa tur klaping Darmastuti. Mugi rayu kang sami piragi. Bila taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ndak waspadakake ingkang sowan ana ing Praja Ndarawati. Putraku ing Traju Trisna Bama Narakasura ya Sitija. Padha winantu Basuki anggenmu sowan kula. Wah dalah. Dewaji awit saking berkah pangestu Paduka Wilujeng Niskala niring sambi kula anggen kula sowan. Mboten langkung sembah pangabekti tandha pengaji-aji mawantu-wantu kunjuk sandhap padha Paduka Kanjeng Rama. Ya ndak tampa gawe bombonging rasa. Katon semengko pengawak Bajra Sigra kang mawa gita mara gage matura ingkang tetela baya apa kang dadi wigatining karsa Bama.
andrah ingkang puspitarum kasliring samirana ombre Kawula nuwun sewu Rama Dewaji jimat sesembahan kula ing Marcapada